Tarsana itu dibuka jilid kalih nggih, pun jilid kalih ingkang Tajwid Tarsana sing pertama, Tajwid Tarsana jilid kalih sing Tajwid Tarsana iki diwangsuli malih hukum-hukume nggih, hukum-hukume cara maose tajwide. Kalau waos riyen mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Nun mati atau tanwin yang bertemu riyen kula riyen. Tak marekno riyen. Tak mangsu. Niki nomor setunggal ya, nomor setunggal ngantos nomor sekawan mangke kangge sangune maos sing halaman 1 ngantos halaman 4. Nah niku kangge hukum-hukum tajwid niki. Nun mati atau tanwin yang bertemu ha kha ain ghain hamzah dibaca jelas tanpa mendengung. 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu ha kha ain ghain hamzah dibaca jelas tanpa mendengung. Nomor kalih Florian. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ra dibaca tasydid tanpa mendengung. 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ra dibaca tanpa mendengung. Nomor 3 kula riyen. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan yanmu dibaca tasydid dan mendengung. 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan yanmu dibaca dan nomor sekawan kula riyen. Nun mati atau tanwin yang bertemu selain itu dibaca samar dan mendengung. 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu selain itu dibaca samar dan mendengung. Ini dipika ingkang halaman 1 kolom ben niku mulai baris pertama ngantos baris ke-6 niku hukume nderek hukum sing nomor 1 wau nggih, sing dibaca jelas tanpa mendengung. Ingkang halaman setunggal baris 7 kali baris 8 sing ngandhap 2 baris di bawah niku nderek hukum sing nomor pinten? Kali, nomor kali. Nah, sing dibaca tasydid tanpa mendengung. Lajeng sik ding wingi halaman 2 niku dibagi spale-spale. Sing baris pertama sampai baris keempat niku derek hukum nomor 3 dibaca tasydid dan mendengung. Lajeng sing baris ke-6 baris ke-5 ngantos terakhir baris ke-8 derek sing nomor sekawan. Pun diwangsuli malih halaman kalih. Halaman kalih kula waos riyen mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. May yaqulu. Monggo. Mayyaqulu. Jadi enten ditahane nggih. Mayyaqulu. Monggo. Mayyaqulu.
ayyadriba mathalan riba min waliyyin wala nasir min waliyyin wala nasir lan nu'mina laka lan nasbira ahdan nabadahu idhaman nakhirah nae pendek mane sing ditahan idhaman nakhirah monggo nggih lajeng sing baris ketiga fi raibim mimma monggo iki rodok kata sing ditahan kali fi raibim mimma monggo azwajum mutahharatun bisuratim mim mithli Rishawatun walahum monggo walahum Rishawatun walahum katsiran wa yahdi dulumatun wa ra'dun wa barq nah niku sing baris 1 sampai baris 4 nderek hukum sing nomor 3 dibaca tasydid dan mendengung rodok ditahan. Saiki sakniki sing baris kelima ngantos baris terakhir nderek sing nomor sekawan nggih. Nggih niku dibaca samar dan mendengung. Dadi enten tahane, enten ditahane. Jannatin tajri. Monggo. Jannatin tajri. Naik panjang nggih. Naik panjang, tine nggih panjang. Soalnya ditahan. Jannatin tajri monggo jannatin tajri innaka anta in kuntum shadiqin terus sing baris ke 6 ma'an sajjaja monggo mae panjang karena enten tandai nggih alis niku lho nggih tanda ini panjang sekali terus ang ditahan soalnya wau nderek hukum nomor sekawan niku sajja ja pertama panjang ja kedua nggih panjang, mergi diwakofaken. Nek sing bunter niku wakof, nek sing sret niku mboten wakof, dibaca normal. Ma'ang sajjaja. Monggo. Ma'ang sajjaja. Monggo. Min samaratin muta'in thamma qawlan thaqila fa'anjaynakum
min ju' wa tuhibbunal mala hubban jamma. Monggo. Wa tuhibbunal mala hubban. Mae panjang, lai pendek, terus hub niku hub nggih, kha. Hubban terus jamma. Wa tuhibbunal mala hubban mala hubban wa tuhibbunal mala hubban jamma. Monggo. Wa tuhibbunal mala hubban jamma wa tuhibbunal mala hubban jamma. Monggo. Wa tuhibbunal mala hubban jamma inda bari'ikum wa ka'san dihaqa mimma indafiq niku halaman 2. Sakniki halaman 3. Niku wau mutolaah sing dik wingi nggih. Dik wingi kan halaman kali. Sakniki sing enggal halaman 3. Halaman 3 niki sami tasik kados halaman kali sing separo terakhir wau. Nggih niku hukume tasik nderek sing nomor sekawan. Nggih niku dibaca samar dan mendengung. Nggih dados anten tahane. A'angdartahum. Monggo. A'angdartahum wa min dzurriyyati fa'andartukum naron taladzza fa'andartukum naron taladzza fa'andartukum naron taladzza fa'andartukum naron taladzza wa anzalna min syajarim min zaqqum fatusbiha sa'idan zalaqa hai pendek bihasai fatus bihasaidan zalaqa. Monggo. Fatus bihasaidan zalaqa wa tansawna anfusakum au nunsiha tarahum ruk'an sujada tarahum ruk'an sujada liman syaa minkum. Monggo. Liman syaa minkum. Monggo. Faman syaa idas samaa'un syaqqat idas samaa'un
Adzaban sa'ada. Adzaban sa'ada. Fa idza faraghta fansab. Fa idza faraghta tafang tai pendek. Fa idza faraghta fansab. Monggo. Fa idza faraghta fansab. Terus cirine niku nek badhe napa niku pindah huruf niku jenengan mendele saking tasdid atau saking sukun. Nggih. Saking tasdid atau saking sukun. Ampun ningali pedotane huruf. Nek ningali pedotane huruf niku mestine ghain kali tak kan gabung, nggih kan? Ghain kali tak niku lak gabung. Tapi secara maos niku mandeke ten ghain. Karena sukune ten ghain. Fa idza faragh. Lah ta niku diderekno ten ngajenge. Tafang sob. Akhire mboten dadi panjang. Karena nek jenengan mirsani napa niku ghain kali tak ngenten niki terus jenengan mendele tentak, akhire take dadi dawa. Fa idza faragh ta fang sob. Akhire dadi gandol. Nek istilahe ngaos gandol. Fa idza faraghta fansab. Monggo. Fa idza faraghta fansab wal malaku saffan saffa. Wal malaku saffan saffa. Monggo. Wal malaku saffan illa min dhari dzurriyatan dhi'afan dzurriyatan dhi'afan. Wonten nggih. 1 2 3. Dzurriyatan dhi'afan min sijjilim mandud. 1 2 3. Min sijjilim mandud. Min ditahan. Nggih. Lin iki ditahan. Mang nggih ditahan. Dadi sampai sekawan. Min sijjilim mandud. 1 2 3. Min sijjilim mandud antahira baitiya roi panjang antahira baitiya sabhan tawila wa ma yantiqu 'anil hawa afala yanzuruna in dhanna ayyuqima niku kata sing ditahan. In dhanna ayyuqima. 1 2 3. In dhanna ayyuqima wa antum tanzurun.
tanzurun wa antum tanzurun. Diwangsuli mulai nginggil. Kalem-kalem mawon. 1 2 3. A'andartahu. 1 2 3. Wa min dzurriyyati. 1 2 3. Fa'andartukum naron taladzza. Ulangi sing fa'andar. 1 2 3. Fa'andartukum naron taladzza. Baris kedua 1 2 3. Wa anzalna. Saya ulangi malih. Wa anzalna. 1 2 3. Min syajarim min zakum. 1 2 3. Fatus biha sa'idan. Fatus biha. Ulangi malih 1 2 3. Fatus biha sa'idan zalaqa. Nggih. Nomor 3 1 2 3. Wa tansawna anfusakum. 1 2 3. Au nunsiha. 1 2 3. Kahum ruk'an sujada. Baris keempat 1 2 3. Liman sya'a minkum. 1 2 3. Faman sya'a. 1 2 3. Idas sama'un syaqqat. Baris kelima 1 2 3. Adzaban so'ada. Bang ditahan ya. 1 2 3. Adzaban so'ada. 1 2 3. Fa idza faraghta fansab. 1 2 3. Wal malaku saffan. Tasih enten sing panjang. Wal malaku sof. Wal malaku sof. Nggih. Karena pendek, meskipun kaf niku kali sot niku pisah, tapi maose gandeng. Mergo pendek. Wal malaku soffan sof. 1 2 3. Wal malaku soffan soffa. Baris ke-6 1 2 3. Illa min dhari. 1 2 3. Dzurriyatan di'afan. 1 2 3. Min sijilin mandud. Baris ke-7 1 2 3. Antahira baitiya. 1 2 3. Sabahan tawila. 1 2 3. Wa ma yantiqu 'anil hawa. Terakhir 1 2 3. Afala yanzuruna. 1 2 3. Indonna ayyuqima. Ampun keseson niku kata sing panjang. 1 2 3. Indonna ayyuqima. Itu 2 3. Wa antum tanzurun. Shadaqallahul. Maos Quran iku nek hukume diteliti saestu pancen ngentekno keringet pancen. Nggih, karena jenengan nggih ngapunten kudu mendeli terus mirsani huruf-huruf niki panjang pendeke terus kali pundi sing ditahan sesuai hukum sing wau. Tapi justru temriku ganjarane semakin kita oleh belajar niku semakin rumangsa sora, maka semakin kata ganjarane. Tapi nek sing maca halah sing penting aku kok muni angger jeplak. Lah ya enten ganjarane tapi ya berlalu gitu saja ngoten. Tapi nek
ngangge hukum sing kados ngenten niki sora saestu. Lan Allah niku mirsani usaha kita anggene kita ngibadah salah setunggale maos Al-Qur'an. Pun saderenge dilajengaken sing jenengan waos Qur'an wau enten sing ditangletaken wau dumugi juz pinten? Terakhir wau Al-Anfal nggih. Ayate pinten? Pertama. Nggih. Ngatos dosa nggih. Surat Al-Anfal niki nggih. Niki nek secara panggenan nggih, panggenane kan wonten ten ngene juz 9, nggih leres nggih. Juz 9. Jumlah ayate 7 gangsal. Nggih, 7 gangsal. Cuma wonten sing berpendapat surat Al-Anfal niki dados setunggal kali At-Taubah. Dadi sakjane Al-Anfal niku karo At-Taubah satu surat, enten sing sanjang nonton niku. Tapi enten sing sanjang ya beda. Al-Anfal ya siji surat, surat At-Taubah ya surat liyane. Enten sing berpendapat ngoten niku. Lajeng surat Al-Anfal niki kata Al-Anfal utawa napa niku namine nama surate dipendhetaken saking ayat pertama langsung nggih kan yas'alunaka anil anfal. Nah langsung dipendet toko ayat pertama. Lah surat Al-Anfal niki nggih cerita tentang perang, masalah tentang perang sing mangke nggih hubungane kali At-Taubah niku. Makane karena temanya hampir sama, enten sing ulama berpendapat Al-Anfal kali At-Taubah niki satu surat. Terus surat Al-Anfal niki dibikak kali yas'alunaka anil anfal. Niki pitakon tentang Al-Anfal napa artine temriku? Terjemahan jenengan harta rampasan tenang atau istilah ghanimah. Harta rampasan perang niku enten kalih. Enten sing namine ghanimah, nek ghanimah niku harta rampasane tiang kafir, sing saking tiang kafir, sing tiang kafir kalah bakdo perang terus ninggalno bandane. Mergi tiang kafir niku nek perang niku Masya Allah koyok nggawa sak omah. Barang-barang berhargane dibeto. Karena mereka mboten ngertos iki kok perange pirang wene. Apa cukup sedina rong dina seminggu rong minggu mboten semerap, akhirnya bondone kata sing dibeto. Termasuk napa garwane putra-putrane sebagian kata sing dibeto. Nah, ketika kalah, ya kalah kan napa pilihane namung nek mboten mati utawa lari utawa dadi niki tawanan nggih, dadi tahanan. Lah, otomatis bandane dipek kali sing menang nggih niku wong umat Islam. Lah niki sebutane ghanimah, bar perang terus tiang muslim menang, tiang kafir kalah, bandane dipek kali tiang Islam. Lah niku hukumnya halal. Hukumnya halal. Lajeng harta rampasan kedua niku namine fai. Fai niku harta rampasan harta perange wong kafir tapi dereng sios perang. Keburu wong kafir niku keweden kali wong Islam terus padha mlayu dhewe-dhewe. Sehingga nggih nyerah, sehingga bandane ditinggal ten mriku niku nggih halal. Makane harta rampasan perang iki diapakne karena zamane nabi-nabi rumiyin harta rampasan perang itu diobong. Karena dianggap harta haram, iki bandane wae wong kafir. Berarti iki bondo haram. Ora oleh dipangan wong Islam. Rumiyin ngonten, akhirnya dikumpulno terus diobong. Eman agama Islam mboten menyia-nyiakan ngonten. Sing kafir lak wonge. Nek bondone wis kalah ya wae wong Islam, maka hukumnya dadi halal. Cuma wonten cara pembagiane mboten langsung royokan. Nek royokan malah mboten napa niku malah kusru akhire engko umat Islam niku mboten tertib. Nah, makane iki wae sapa harta rampasan perang terus mriki diaturaken kulil anfalu lillahi war rasul. Harta rampasan perang ku hake Allah, hake Rasulullah. Berarti napa sing bagi berdasarkan Allah, berdasarkan Rasulullah, mboten nang selangger jukuk, mboten nang salah. Sing oleh langsung dipendet niku nek mateni. Dadi umpama enten tiang Islam kalau tiang kafir kok katarung fisabilillah nggih.
Terus sing kafir niki kalah, maka tiang kafir niki pas wayahe perang beto napa mawon? Beto pedang. Maka pedangnya dipek wong Islam. Ngoten. Nggak ada kelambi besi, jubah besi ini dipek. Kali wong Islam sing mateni. Gawa topi emas, tapi ini dipek ngoten. Sing melekat ten ngene wong kafir niki dipek kali sing mateni. Niku hak impunan. Tapi sing ten kemah sing ten ngumpul-ngumpul ngoten niku sing ten kemahe wong kafir niku dadi harta anfal. Dadi harta rampasan perang sing cara bagine niku kudu melalui Allah melalui Rasulullah. Carane piye? Carane dibagi per 5. Seperlima 20% niku untuk Allah wa Rasuluhu. 20%. Wih, Kanjeng Nabi nak sugih. Lah lek ndelok iki koyane sugih pancen. Lah 20% dipek Kanjeng Nabi sing 4/5% niku dibagi. Nek ndelok niki koyokane nggih, padahal kali Kanjeng Nabi niku dibagi-bagi malih. Dibagi-bagi kangge tiyang fakir, tiyang miskin, kangge baitul mal, macam-macam. Sehingga mangke nek sing ditampani kali sing derek perang niku ajane nggih segedi. Bahkan Nabi niku sering kundur perang senajan to menang mboten beto bondo. Makane garwane ya nate muring-muring. Ya kaya garwa pada umumnya. Mulai ra nggawa apa-apa. Ya ana yaene mulai suwe. Lu gak nggawa. Ya Nabi nate cuma ya dengan bahasa mriko lah. Nanti Nabi akhirnya Nabi sampai rodok nesu akhirnya terus mboten turu omah. Lho nggih makane dadi syariat. Wong lanang nek diuring-uring sing wedok akhir ojo turu omah tambah diberbeki malam. Wis tinggal metu ae. Bahkan Sayyidina Ali nanti kula cerita lek mboten to. Sayyidina Ali nate diuring-uring garwane. Sinten garwane Sayyidina Ali? Putrine Kanjeng Nabi. Sing digarwa kali Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah niku kan luar biasa. Sayyidah Fatimah sing luar biasa muring-muring ten Sayyidina Ali. Nyambut gawe dhewe aku ngene iki, umbah-umbah dhewe, kura-kura dhewe, sampean metu amen. Sayyidina Ali ya wis, ya tak turu njaba. Akhire sare ten ngene masjid Kanjeng Nabi, Masjid Nabawi. Nyelempit, Bu. Sare nyelempit. Bahkan Kanjeng Nabi madosi, Ali nang ndi? Mboten semprap goleki. Kedonten sahabat goleki dilalah niku napa ndelik ten ngene pojokane Masjid Nabawi, Masjid Kanjeng Nabi. Bahkan pipine niku jibrat niki lemah. Biyen kan mboten enten tekel nggih, lemah. Kali Kanjeng Nabi digugah, ya abad turab. Ya anake lemah. Bapake lemah. Diomongi ngoten. Mergo saking apa? Mantun diuring-uring gar. Wah, terus lha lapo? Nggih mboten napa-napa Kanjeng Nabi nggih biasa tiyang estri ngoten niku. Terus akhirnya Kanjeng Nabi nuturi Sayyidah Fatimah. Ya artine mbot normal-normal mawon, mboten napa-napa. Tambah aja sering-sering Bu nggih. Tambah kuru kok sing lanang. Ya kala-kala gawe hiburan ngono Bu nggih. Nek jenengan muring-muring ya mbok seminggu pisan dijadwal Bu. Pak, aku dina Selasa wayahe muring-muring siap-siap. Ngoten. Lek dina Selasa gak nggawa dhuwit aku muring. Oh niku hikmah sakjane kuwatan iki. Innamal niki cirine wong mukmin nggih. Ayat kali ciri wong mukmin innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Nek disebut Allah atine gemeter nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika